tapi rasa kangen wis iso mari yo aku rasa sakit urung rasa kangen wis iso mari biasa di luar biasa penampilan dari artis-artis pendukung dari Pramesti ye matur sembah nuwun sepeda malih ayo Lili ije rene awake dhewe metu keri dhewe lho awake dhewe kan mbok-mbokane karo papakane ibarate awak mboke aku bapake iso anak-anake kaya ngene iki sakmene oke luar biasa tenan lho ya dan anake ayu senajan nyawang bapake antarane mboke ora sepiro ning pokoke gaya anak ikhlas wis aja disawang bapakne karo mbokne bener ora pokro ning kenyataan itu kalah karo kenyataan ha iya tenan kaya ya iki jumbo karo suasana sing ana ki ngatur ke apa sih wis ora apa-apa monggo rokok Mas Gareng piye pake piye mboke sepindah malih kataran wilujeng dalu sugeng rawuh kagem para sedaya pamirsa Bapak Ibu sugeng pepanggihan ugi sugeng tetepangan kalian segenap keluarga agung saking New Pramesti Jandut Campursari tenan kok ya balik papan kok kale masalah seni ngene wis ora kurang-kurang pokoke wis ora kurang-kurang lek sinau wis ora adoh karo pasinaon seni mula wujude ya kaya ngene iki mulane wujude kaya ngene betul awake dhewe baru kalau iso neteske bocah-bocah kaya sing ki anakku sing penyaron siji ki lowengmu panganane tapi ora oke ya salah ngidame biyen kok ya nalika bobote kan ngidam gajah abuh nek bocah ki ra doyan tenan kok ya mek rokok pol rokok karo kopi ya iki kok ramai dong nalika operasi ke gorokane ganti knalpot kok ya sepindah malih Rek Malayu Bagya kagem sedaya keluarga agung saking Bapak Sujiyanto izin ngaturke Gung Panduwun yo li awake dhewe ayo kok guyon dibacotke saiki diparingi lagu sik monggo dados e Mas bojoku ayu dhewe tak sayang salawase kelingan manis eseme terus kelingan rapah kemulune tresno kasih sayangnya ngarep atiku lakon dadi bojone bojoku ayu dhewe tak sayang salawase sayang wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelokso rasane ati biyen aku ra lakon melu duweni
ada semut durung rondo aja direbut. Manis rasane nadya jelas tak enteni randane. Gayeng yo Mas. Kok lek kaya ngene iki semangat iki. Kaya campur sari sing nang keset. Tenan kok ya. Nang ndi? Nang keset. Nang keset gitu kuwi. Nang kaset. Oh, kaset ta? Rikala semono ning saiki kaset wis ora ono. Oh nggih. Nang ngene-ngene iki wae. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadhetno. Nelongso rasane ati. Yen kurang lakon melu duweni. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Tarik tarik woi. Kasih sayang karep atimu kakon dadi bojone. Sama alas kulite ijo sing digagas duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Tenan kok Lik, pokoke iki padha-padha jambu alase sedo sing garap bengi iki to enek nging-nging ngene iki. Ha nggih. Baygon. Baygon apa to ya? Baygon. Heeh, Maste baygon ku obat anti nyamuk. Niku mati ya. Padha wae Pak Kemah ya mati kok ya. Niku Jambu alas sampun kula aturaken kalepatan yo ageng Samudra banget sami karo ngenteni atensi Lik. Mbok menawa engko bar ngene ana dulur-dulur kene sing kersa dana swanten mula saka kuwi. Mula saka kuwi waktune bagi-bagi waktu awake. Mbok bilih mangke saking bapak so ibu mbak
mbak-mbak, mas-mas, sedaya para pamirsa ingkang badhe dono suwanten sesarengan menyumbangkan suaranya. Dan promosi li mungkin dari dulur-dulur yang ada di IKN sini. Mbak boleh badhe kagungan hajat. Bener. Walimatul Hitan. Putranipun. Walimatul Ursi putra putrinipun. Bener. Pengen gunake jasa saka Nyu Pramesti bisa menghubungi. Alamate gak ono Imas. Wis sing gawe iki sapa to ya? Alamate iki ora penting kok. Aja, sing penting mangkat tanggapan boleh bayaran. Kowe lak kelakuane sapa ya ngono kuwi? Luwih penting ki tangga. Ya, nggih, matur sembah nuwun ya Lik, senajan to ki awakmu antarane awakku ki kurang sehat. Nggih. Kula sawku ya yo hingga dipasrah ning anak-anak wedok kae. Nang anak-anakku. Heeh. Aku karo iki kira kondang sehat aku. Kira-kira ndang sehat. Ya. Cuculuk sing gedhe dhuwur, blengah. Aku sama rada tuwek seleraku malah ganti ya iki. Lir umpamane iki iwak. Iya. Iki ngono kaya iwak lumba-lumba, Mas. Sing ndi? Ora kaya iwak lumba-lumba. Kaya iwak layur. Yo. Ayo, gendok malah. Ayo katuran jumeneng, Nak. Yo, Pramesti. Sesarengan gendok. Rada rene nak, rada rene. Ya iki mau lah aku gumonku iki jan karo awakmu iki luar biasa lho. Sumpah. Bengi-bengi ketok ayu ngene senajan to sore mong ratus ning ya luar biasa lho Mbak Ayu. Aku ya. Apa iya? Kok ya lek arep ngedusi aku aja krungu bocah-bocah kaya ngene iki ngomong dianggit aku iki doyan karo gelem karo awakmu ngono lho. Sapa? Lek sampe poe goblok kok iki kok ya. Ora mbuyan. Ngono kok yo alah. Dalu kayu. Heeh. Nang kok ya. Wis saurarane IKN kok, Nduk. Ya. Heeh, pokoke tenan kok ya. Sukses kabeh piye-piye sing sepatu kene. Amin ya rabbal alamin. Didungane tambah sukses ya, Nduk. Dosa mangklekmu ya, aku kok dosa ya. Aku kira di dosa. Ya, iki arep ngaturke apa iki? Karo ngenteni persiapane jaranane. Kusumaning ati ya, Nak. Oke. Nah, ayo monggo, dados aja. Kusumaning ati, dados. Dalang kondang ra tau payu. Kondang ra tau payu maksudku ya. Ora kok mengono ya. Tenang kok ya. Tur berpendidikan kabeh. Kayak Mas Petro saurarane ya lulusan SMKI. Uga Mas Dian. Malah saiki iki wis panjenengane wis duwe titel seorang sarjana seni. Alhamdulillah Mas Dian. Nggih. Sing ndi? Sapa? Apa titele? Oh, iki SJ iki Mas.
Sarjana. Ya iki lek penyanyi niki ya ngono. Titele PCA. Pasukan lali carane adus. Apa kuwi? Asem. Oh, lho asem barare ya. Ora kaya. Ya ngene iki lho sing dadi ndangak akrab dadi kaya ngene iki. Ayo kesemane ati. Ya, dan beda ya nak. Oh alah saknane cah lunga nek ora kandha-kandha sing nang omah sampe bingung.
nambah karo suaramu karena ya koncone akeh ya gak ora apa-apa tak keparengake lungguh dhisik. Heeh. Iya kan. Heeh. Cah jane ngono. Kaya ngono wong ngono betah ae. Neng omah kelingan nek kaya ngono ki. Nggih, langsung kemawon genduk indah no. Ayo. Muga mari ngene iki waktune dibagi ora usah nunggu suwe-suwe. Nih Cahyu. Karena kita sudah lama nggak ketemu, nggak ada salahnya kalau malam hari ini kita duet bareng. Satu tebang campur sari tentunya. Nggih, monggo iki diatur kesik. Gimana piye yang miku atos ya kamu? Rasa kaya aku wedi arep bebas raya kae kaya. Cik, nah kurang lebih. Cik, menak iki malahnya. Kadung kaya ngene. Monggo. Nduk ra apa-apa, Nduk. Iki cuma judul lagu kawin kontrak sik ya. Heeh. Ini cuma judul lagu toh. Oh, betulan piye maksudmu iki? Aja ngasih kawin kontrak. Lha sapa? Ora tak dongake wae ora. Iya kayak aku imborong payu-payu kok, Nduk. Yang mana? Sarjana seni. Sarjana apa, Nduk? Apa nek makdar ki di anak-anak kaya ngono ki ya ora ana. Masa? Kamu ya. Monggo. Cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Asik.
yang ku sayang, jika cinta ini bisa ku perpanjang, tak ada lagi istilah kawin kontrak. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Cinta mati di kau yang ku sayang, izinkan cinta ini bisa ku perpanjang, tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Jatuh cinta temenan, cintaku ini hanyalah untuk saya. Apa bu? Request apa bu? Bojo loro. Olah bojo loro aku ra melok, aku ndok rene. Kentang bojo loro. Aku tak ngombe sik. Kok enggak mau? Ndang to. Ayo, iki oh ngono. Nggih, matur sembah nuwun kawin kontrak sampun. Sakmenika panyunan ibuke bojo loro katuran jumeneng gendho ayu. Dia ayu. Lemak wati. Apa ya ana jeneng somate dadi lanangane kirik ngono ya apa ya. Ora ana. Ora ana. Lek kene Tanjung Tabalong ngono aku baru percaya. Duwe kirik jenenge Gareng. Nah niki aku celuk reng-reng Gun. Lho kok yo kirike yo mara. Asung tenan kok ya. Ora ana. Kayak Semrapi. Kira ada sing lever. Aja ngasih lever Kang. Siapa? Siapa? Tenan. Lek sampai bengi iki ana sing live bojoku atek ero. Aduh. Aja ndongakno. Aku seprene entuk enom entuk ayu lagi pisan kuwi lho. Aja. Mula sak kok ndongakno iki muga-muga sing terakhir ngono. Iya kaya ya bojo loro. Nggih. Pamitasan. Ojo Kang. Kuwi ojo. Mau ngomong aku kok melok omas. Ya ijer balik-balik tinggal. Ibu kono mang ngersake bojo loro. Lah kae lho Ibu nggih. Dipun pinangkani. Rasa curhat yo. Tak lho kowe yo. Monggo Bu sareng-sareng mriki joget mriki monggo. Bareng-bareng mriki bojo loro. Diaturke monggo. Bareng-bareng joget kene.
Ayo para nono.
aja muni iki iki lho iki awake dhewe kerawan karo Pak Wandi, Pak Dar sing saka Semo es Paku 4 mula saka kuwi. Monggo Bapak Wandi. Pundi ta Bapak? Katuran minggah wonten mriki monggo badhe ngersakaken menapa monggo. Oh, Bapak. Ayo. Monggo Monggo pinara. iki dekane aku diaturi tindak rono ya ora iso. Kapan? Njaluk pang Anu mati. Ning tasku ki lho. jik jik jik. Nah, nggih. Monggo lah Pak. Pak Dar pundi? Serep Pak. Monggo gendang wis entek. Biasa iki panjenengane kelangan iki langgar. Wis entek. Heeh, monggo Bapak. Nggih. Dan prayitna sabaran hai wa sembron. Enggak kaya ngoten lho Pak. Dan prayitna kenes kawangku ati usada. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Pak. Sugeng dalu, Pak. Pak. Sugeng dalu, Pak. Pak. Sugeng dalu. Nggih. Pripun wartos pun? Nggih, saya ra. Nggih. Mbak. Pak Tenun. Kowe ra kepethuk kowe ndredeg kowe. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak. Oh, nggih. Kek dirungokke. Nen, Ngersake lagu napa, Pak? napa Mbak nggih? Nggih, sak-sake jenengan. Langgam ae, Mbak. Nggih. Masalahe iki sore urung enek langgame mo. Oh, nggih. Oh, anu. Lagune gareng, lagu mesum ngene iki. Neng sakit-sakitan kok. Monggo bapak-bapak ingkang ngersakaken campur sari. Nggih. Campur sari sing nggih saged, tayub nggih saged, Nggih. udah pimpin nggih saged. Nggih. Kita, Bu. Nggih. Nggih, monggo. Monggo Pak Yanto, Pak. Cangkemmu kok tak tambal sih jan.
Gobi. Malih. Nggih, monggo. Napa, Pak? Napa? Rampatne. Nggih, matur nembah nuwun. Rampatne, monggo. Serampatne. Monggo. Pundi Pak Gali nggih? Monggo Mbak Mala. Mbak Mala, Mbak Indah. Pak Gali mboten enten. Halo Pak Gali. Monggo. Mbak Gali monggo sinten malih? Mbak Gali. Ajeng tawuran kalih dereng. Ajeng gelut kalih galeng. Oh menika Mbak Gali. Nggih, masalah alhamdulillah. Izin sehat walafiat. Monggo Mbak Gali. Yo. Ujung jari balong randane kalopo gandes luar sak solae bingung Nyuwun selendang sutra kuning, Mas mangga. Mas, pamundutanipun selendang sutra kuning sepindah dilanggam ingkang kaping kalih mlebet tayub. Dawah tayub nggih. Kasih sarangnya Pramesti katuran kepada Bapak ingkang nyuwun tetembangan nika.
lilane penggalih kagem Mbah Galih Bapak Wanti ugi sedayanipun nggih mangke dilajengaken malih nggih niki badhe wonten selingan nggih seni tari kuda kepang pasugatanipun saking kadang putri-putri Turangga Pramesti Budaya. Ijik matur sembah nuwun Bapak.